Iya Bi, apa maningkin kakek pikiran, kakek setoran dilawani endah sampai lara gep-gepan sampai tak koyok-koyok saking apane ini Bi. Ya iya date bakate wong melarat majare sinden ika masih nandingane karo penyakit, Rok. Oh. Ya Bi. Nah, kian sirake nurut beli ning kitake. Nurut priwen rokana Bi. Kian ki sirake nyandange coba, ajak ayak kenen bae, Rok. Nyandange priwen rokana. Sekali-kali sirake ngikuti kayak bocah zaman sekian karo. Nganggo soale setret. Ya, terus nganggo kaos sing wudele katon, Rok. Aduh. Insyaallah sing bener gak Bi, among isin among. Lah lu ngomong isin mong isin. Idi among masa wudele dikatok-katok na idi among. Terus karo kita midang, Rok. Suruh pening srengengeki ning pinggir kali. Terus apa nih? Ngadang perahu mentas tas nalayan, Rok. Oh, ngadang wong nalayan pada balik. Iya. Terus? Nah, lamun sirane bisa nembang, mas sirane bare nembang, Rok. Bari nembang. Iya, kok. Barang anu rokana mah beli bisa nembang kok. Ya ya anu nama aja boro nembang sirama ngomong baik gak kayak kono. Pales. Nah, kincak sirake belajar, Rok. Kita ki mulai kayak konon bae, Rok. Oh, jadi bibinya nyem semono sukses aku mulai nembang. Hari nembang mah beli kita mah. Apa? Karena beli bisa kita mah. Ya aku kayak mau kakang Kang. Bakate sore bedakan. Iya. Rai di abang-abang. Oh. Wow, ya kuwen terus nganggone soal setret. Nganggo kaos sing wudele katon. Kira saben minggu kita mah rambut kayak sira mah rambut kayak kandang ayam. Awul-awul kita mah dilembonding bae ke. Oh. Pantesan gawani leles ya, Bi. Tua-tua kegaul ya nyam. Lamun kita niat melayani, Rok. Iya. Aja muni wong lanang sing lengo, Rok. Wong lanang sing pada duwe anak rabi ka. Bakal terus ketemu karo kita ke. Basane ora bisa bayangaken je bakal terus ketemu karo nyanyem ku je. Ya Allah, dadi sampeanku, Bi. Raine nyanyem ku je glowing. Iya. Siapa kan langsung mongkok-mongkok Pak. Jajarin sendal. Bi. Oh, dan ya wis cak selangan agak klambine ora, Bi. tekan ning omah kita akeh klambi maro. Aja angger bae klambiku. Tulis lagi nyandang aja rapi-rapi temen kopek kira aja anu Pak. Nyam, aduh. Kelemahannya wong lanang kurang ajar ke anak telu, Rok. Apa diantaranya? Siji ning rambut, terus loro ning bokong, telunya ning kopek. Kita mah kopek nyapa tambah kulos. Oh. Hendak. Bae paling kono. Sirama kempes nyam. Kopek elaka. Iya. Asalnya si maune nang kita kakek lanang. Beli kena aku bi kayak konon. Beli kenapa nih? Iya beli kena. Wong luru duit ku jama saking mah modal aku kayak konon, Rok. Mong rokana makongkon model kayak konon ku mong bagian sora susah daripada kongkon ngumbar aurat mah bi. Kalau siraku aduh biar pantes yang lakine ganteng, lakine bagus lenjang mah. Hadir laki kayak kurungan bodol. Lakine biasa payah gini teh. Laki udah ketinggalan, ya pada karo perahu sih bubrak mah. Rongok kena, blesak soten jare wong sing beli demen. Baka bagi rokana mah sing demen, Kang Tarno ku ya ganteng bi. Laki ini raka pengen ka pernah demeni kita kan Rok. Sing bener kan? Kayak konon bae beli gadih. Terus sampai anak ladeni beli. Ya lagi turun karo sira mangladeni kita. Ku ya. Gak lumayanan barangnya. Jadi perpanjang ka buka cirano kono kelaran maning. Barang sepira belajar nembang be ya. Sepira. Hah? Sepira. Ngomong apa cek anak? Nembang ya. Nembang. Oh, ya. Kalau sira ke duwe batur belincak ki. Sedulur nih kene bi. Ya tapi batur gak sing diundangi ku sing ana duite Rok sing laka duite mah aja. Konon. Iya. Ambroli belanja ya. Iya. Terus kau dikit bi. Ken ana titipan saking Mas Amri Kacung Utul yang ada di Korea. Jaluk lagune Kembange Rindu.
Ana maneh. Wabil khususnya kanggo bos kepiting, bos sedir, wong pejagan, terus kanggo Mamai Alvin, wong bulak paren, Ayai Adnan, bos proyek, Nok Mila, Bunda Wulan singananing Singapura, terus kanggo bekas tuan rumah Bi, Ramanto Rias, wong Cigarugak, Bapak Ilut, wong Limbangan. Terus sajak lalen Rok, anggo sedulur-sedulure bibi Nyanyem. Ya sing eman sing setia kelawan bibi Nyanyem, terutama kanggo Mas Erman. Mas Erman Yayu Caci, lawan Nok Dara, kang lebih gaul, Bunda lebih gaul. Ayai Denok, Bunda Denok, lawan Ayai Agus, Ibu Agus, wong endi Jerok? Wong Dumampi. Iya bener pinter. Kanggo Mimi Haji Carini. Ya Mimi aja. Sira untune ompong taro. Pengen banjawil pipiku. La ilaha illallah. B. Ngono Rok. Iya ya Bi. Ya iya enak gak mola mamang kenen daripada nyagerakan laki mah. Sebenarnya kepegatan ya. Werua luru duit bari nembang gampang makita sing pengen dadi penyanyi. Jaat siraku lamun je rangda marok. Oh, ya iya jaat siraku jangan juga wong upahe duit ke. Dadi rokane kongkon pegatan kornon karo Kang Tarno ku. Kanggo apa duwe laki karo kari kurang nyandang, kurang mangan marok. Kone dosa beli binjaluk pegatku. La ilaha illallah dosa beli. Ya beli ning nganan. Lamun wong memikul mak kita makonon Kang Tarno wis pegal karo dikaku pengen liren. Konon. Ajar duwe laki gak konon kanggo apa sih? Oh. Wes ya ken wis mah. Bi. Kok bakal Kang Tarno tekang koro kana repan ngomong jaluk pegat. Ya. Awas aja lelu kudu ngomongku. Iya beli Bi arepan nurut ning binyanyem rokana. Boleh ngomong kayak kononku. Awas aja lok anu kena batur ya. Oh ajira mau ngomong jar sapa jajira anggur-anggurane barang tuan jaluk pegatanku. Kok jarene anyam. Tekau ngebi. Teh. Lakine aku kayak kuda renggong. Lagi kandana apa pun. Ini anak kerungu beli sih kita mau ngomong kah. Tapi masa kerungu akunku barang saking marahnya budak. Rupanya serius teman sirakuyanya. Bengai nama akunku pernah demen kita pun. Ya mulanya gakine aku ya dorong-dorong bae sok kepegat. Darah di kerungu sang. Kerungu apa sih kita ngomong kok. Kita kusing mau ning konong pojok ngrokok sira. Mendikana rabine kah? Apa sih Bi? Lah mono gak cocok gak ah. Kang, kandane bari dodong. Eling-eling mangkan eling, eling ngomong-ngomong ning dunya. Kunabe tepang, kunabe Mas Ronald, Mas Wawang, Jamuji ayah, jamuji. Mas Arya, Ayah. serangan selira dari menangis imut
selira memegang kebayang balik kesepte kebina bina aduh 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 saha anjing priwe Kang Asil. Ya bukan boke mangkat sing awit bakda subuh angkoe mar melun jaring barang ketinggalan karo batur-batur prawo wis pada nengah. Alasan bae sampean mah. Ari dasare mah sampean ku beli kiyeng ya. Bakal sampean wis beli kiyeng nyumpon ini kebutuhan ero kana kari ngomong bae sih Kang. Serang bapak panitia, ibu panitia minangkan sing ditembangi ajangan Dilawani rokana mah nonggo-nonggoni sampean sampai pepundulan. Waya apa bae tekane pengen gage nempur beras, pengen betek, pengen liwet wetenge kempong Kang. Wong pengen mangan ku perih Kang wetenge ku Kang. Sirane durung liwet-liwet tahan tak ono. Arep liwet karo apa berasnya belaka. Ya nyelang dingin tangga batur ora. Isin bisa kayak utangnya. Gue cangkem. Si gila-gila sampean. abaikan wisirima kakaban janji Nok, Nun be. belikan na wong wadon ngomong karo laki kaya konon kurok. Dugal sih be. Bener punya anjing. Ya iya jareka sing arane wong lanang. Najan dudu sanak dudu kadang bakate wis dadi laki kudu minangka guru, Rok. Tole ya kita ki ora meneng bae. Menggawe sama pacare batur. Mulane ngempang ya melu ning ngempang. Luru kerang ya melu luru kerang. Jembatan balik ke ngulan tebase dan anggarabay orak lakon anggarabay orak lakon aduh Lamun Jakang Tarno anak jodoh sing ait pengen karo kula mangsa sengsara, Kang. Aja mono kandhane. Yang wis tuwa to liwat. Toli gak masang-masang bae. Weru ana rabine, dodok pengen iring-iringan bae. Cang mene geser sabene kok aja kaberan, aja kesempatan. Ah, La ilaha illallah anak tamu itu. sungkrik dami subelang ditinggal karisu malang mah ditinggal ungang sumelang ditinggal ungang Tekak jare banget. Tambal-tambal ku sira pilingane nek karo koyo ku ngarti kita kok. Gaya setur bang. ya wis ari ngarepin. Dideleng mrikane catetane nek wong becik ketitik wong ala pasti ketara wong benar ketanggar Mas Arya Mas Ronald Mas Wawan pasti ketanggar Soka kula giwang kin wis waktune kita kanggo data kanggo gawe cacah ning wilayah Losari nggih yen wis ketulis toli anak tanda jempol oh berarti wis sepenuhe ndukung sah sah Neman-neman wong seduluran neman wong babaturan ora tega selawas
manjing wong pira pirang kuren maksude Sang ditung dideleng Sano maji wong pitu. pitu pitung kuren Pitung kuren. lamun digawe patang endas pira kudu soka 28 Pun madudu wong lagi bangku. Wong apa? Dudu siji. Sajek mancing ini. Jungkrik kami sumana ditinggal kari sumana ditinggal kucing-kucingan hari buntut panjang hari jadi pondok hari obatur asal nganjang sok jadi ondong kien ditambah mau kapira kana soka 28 kien dasik ana telu siji loro telu berarti 28 ditambah telung endas 31 lumayan kok ngalimaning ning pedusunan sejen ya terus dicacah terus didata siapa masyarakat sing ana ning wilayah Losari sing sepenuhe netepi dawuh perintah kang dadi bendorone kang dadi pegustene ya maukah dicatat lamun sing bisa nanda tangan nganggo cap jempol Oh dikit kakak riwen Kin butuhaken jempolan pira kini ya bagian KPK Losari kabeh sekubenge supaya akeh sing dukung ponakan berarti tambah kuat ya tambah kuat jauh wis ayu kan kelawan cara priwen bae Germas Pangeran Angka aja sampai selawase ngadeg mimpin pedukuhan Losari bener kayak konon ku kedingin gak Giwang pun ku kecatet ning anu beli kuno kecatet ning penduduk beli penduduk endi kuno delengen gak engko kita salah manjing-manjing merene engko ning desa kun beli kegawan ning desa kun beli ke tarik beli ke cawel engko kita nyatet wong edan Kini tiwas buang-buang ko ari wong buangan maya eman hari ini kakaknya malah kan kakaknya makin wong pun anane kin bae mungkin anak siapa kuno delengen delengen gak sira masalah kuno giwang kok kita manjing-manjing salah manjing rumah maning Kitarno bener Kitarno Oh, Tarno. karo anak Rikan si siapa kena lampu kumpul soalnya lah kan didatane rasa-rasane kita ki Kayane marepan bagian anu gini bansos. Punten ya Bagian sembako kan kaberan. bikin ki petugas napa nikin ki arep ndatai angga pawenang nggih ini kepercayaannya Doro Sultan Cirebon Doro Sultan Panembahan Ratu pemimpin dalam Cirebon termasuk pengabit pengincang ya termasuk ajengan penasehate Kanjeng Sultan Panembahan Ratu sing ana ning bumi Cirebon wong parek kesultanan aduh aku yang pangapunten samud daya kelepatan nah ini mengkene gini Wak nggih arep takon hari kunku apa masih anu Bondoroyo Tewatarno keluarga tangga nikun ai tangga Tangga kuno tangga sebelah kidul kumaha menggawe apa kuno sampai medok kayak konon ku ya ampun menggawe
Ya ora kita menembe weru kuno. Anu soka Telu ke sandangane beda tem kalunge gede anting ya gede. ora kita mabakan deleng kaya kononku. Artine terus gatel bae. Priwen sih. Rangga kuno Kanjeng Pangeran. Ai rangga. Iya rangga kununingan. Oga anu ngiwang arep tak parake dingin. Rasanya menaksir bapak. Iya, nganyam. Metaken jenengan. Alemanku, Kang. Kita nek kudu nurut bae. Jauh. Masalah kita kan jaluk dukungan ya Oh. Iwa. Lamun kita beli nurut berarti kita Beli dukungan. iya ya soka. Aduh, iya kudu nurut bae kita. Aduh, Awas pakune copot. engkau gak dingin. Anu, yayang bebek. Iya, ya bebek. Jai jai. Arep takon Ari Watarno makin kecacah, kecatet, kedata, anak catetane, ya blok-blok unir. Ini hari ning kono ku bener tanggane Watarno. Kula ku tangga gak durung lawas ning kene mah. Pantesan datane langka. Rasa-rasa mau wong ngaburan, Aburan sing kana-kana wong rasane. neneka kaya-kaya. Ya bagian anak kagak mau nak kunjungan anak domisili aku. Ning Losari, Beli, ning Bulakamba, ora, Bulak Paren, beli. Prakpak. Aduh, ora kenal kita mah. Hari kuningin di domisili aku. Ari mbok bapak kula kuasala ku sing Cirebon. Kula ki bagian kaya kenen katurunan Cirebon kulaku. Oh, wong Cirebon. Wong tua kula ya masih ana ning Cirebon. Cirebon nih blok endi? Gunung Jati. Gunung Jati, Gunung Jati. Sebelah dine watu sing dikebuli menyangka. Ya kuwen mbok kitaku, bapak kitaku hari kerjaku, hari menggawe aku kono. Priben sih, Kang. Ya rasa-rasane ngrajane wong ngemis. Ya meneng ya jeneng Cirebon. Ning watu tamen sing wis ireng geseng rumpeng genang kebuleng menyan. Iya kula mah bagian ning Cirebon ka dudu anake elang, dudu anake Pinangeran, dudu kula mah. Aku anune iya bener. Nah, ya kuwen mau kasih ngomongaken sampean ka bakate wong tua kula mah misalnya ka kliwonan jor kana. Tamu sing kana pada teka, terus mbok bapak kita aku kerja metu ngarep metu nguri. Tawur. Oh, ya wajah jaluk.